rakyat risang kabirangu rinangkul kinempet kampet sangernaning bawana nyiwa kita kang malangati nyiwa kita kang nenasing tias ana ngendi nggonmu bakal nacak nitih Lembandini badhe agenging manah tanpa paminitih Lembandini saged kawuningan dening paduka pukulun kecilik mekutha ki piye kowe iki nggih tegese gegeden mustaka adi guru pun bareng paduka adi guru ulun badhe netepi Bawarsana dinten manggih titah pujangkara pun Pandhu Dewanata kairita wonten ing papanipun Lembandini supados dipun titi dening si Pandhu Dewayana kula pengin muningani kados menapa tanggalipun kula Pandhu Dewanata nggih pangitih Lembandini swaganing Prabu Pandhu Dewanata ingkang kawis ngewak-ewake purmangsa jagat ora ana wong lanang kejaba Pandhu Dewanata dene kasembatan bangkit nuruti pamuthaipun Kenggara Dewi Madrim nanging kaya ngapa dudukaning penggalih Sanghyang Jagat Giriwati Sangkan sing langit kalap-kalap katon lerginin sangalis risang maweh gandrung sabarang katulu
Aduh. Dos pundi menika Di Guru? Kakang Narada memper sanget menawi kadunungan mapak piyangkuh si Pandhu Dewanata. Nadyan bagus nanging boten mulus ingkang noleh boten namung jangganipun nanging dugi bebudenipun. Kulon sampun ngantos kedalung-dalung nggih paring deduka dumateng pun Pandhu Dewanata. Sadaya menika sampun lajeng menika Di Guru. Inggih Kakang gentos ingkang ulun rembag. Keparengosi Kakang tumungten paring nugra dumateng Nalendra Wanakeling Prabu Sempani. Nggihipun kepareng sekung Semedi Yoga Brata wonten Madyaning Wana. Kepingin peputra kaparingana palulangipun bungkus anakipun Pandhu. Mimah Kadawana ngekum rajaning Toya. Rajaning Toya menika jawah ingkang kaping sepisan. Tumungten kaunjuk kekalih kanthi sabab menika dalari Prabu Sempani saged peputra ingkang mijil saking Dewi Drata. Pramara manguswa umyung ngambrengeng kanthi karonaning kaswasyaning marga manmalagung ing Prastawati bareng Paduka Di Guru paring nyuwun pamit nyuwun madha pasinan inggih Kakang Resi sumangga borong Kakang Rada. Tanganing kalangi managara bandamun sarat tinol kekunang surem sorote tanpa adang pangabekti kula mugi kunjuk pukulun Sang Hyang Bayu ya Gajah Sena wis ulun tampa arep apa dene jeneng kita Sekung Semedi Ayoga Brata benjang begining pecah kula amung kepengin mapan wonten ing swarga jati ya nanging ana srana kang kudu kita lakoni manjinga ning alas Mandalasara ing kono ana titahing dewi ingkang masih sifat bungkus. Yen to kita bisa mecah bungkus bekasan kita gawe sarana menungsa kang ana jroning bungkus luar saka penandang ing kono dununging kasuwargan wae nyuwun pamit suwun tampeng pangestu sing ati-ati.
Duryudana. Wonten dawuh paman. Dursasana. Wonten dawuh menapa? Lha nyekel ula 3, Mas. Angger nyekel ula mbok pamer-pamer ki wong pilang. Sawangen. Iki bungkus anake pamanmu Pandhudewanata kang semune gedene. Wis sak gubuk ora nggon gedene kaya ngono kuwi gak genjuk-genjuk ya ngono. Ada lenggilani. Piye carane patenono? Arsa Nidra dateng punang bungkus Nidra patinipun punang bungkus para Sata Kurawa. Meses Bayu Bajra ingkang mija saking bungkus alempuh mateng para Sata Kurawa bubar mawet tanpa kinukup. Bang Bayu Manuk semeng jroning bungkus. Jroning bungkus ngadulu jabang bayi katingal ngligur sak waluh brenggala gedene. Sigra pinaringan busana dening Sang Bathara Bayu. Sepisan pupuk masineka carot ing asem sumping pudak sinumpek. Kaping 3 kekalung naga banda. Lat Baurinaka bali bar manggis binelah tekan kendhagane. Gangsal gelang Candra Kirana kaping 6 paningsek sabuh bara tumumpang pentes kanan kiri. Ingkang kapitu kampuh kuling Bang Bintulu. Kaping 8 wis kepenudrat wis lair kuning dawa-dawa. Paripurna Sang Hyang Bayu genya paring busana sigra mijil saking bungkus. Ingkang kawangsitake dening Sang Hyang Bathara Bayu. Durung gatra menungso nanging kok wis gereng-gereng. Ya moka tak tujah gadhe kula jebol parane. Kagiat Sang Gajah Sina jebul pecahing bungkus menungso kang wis waragang bisa saking pamleting kelalih ya kinipatake dalah tebih.
cabang bayi ingkang wis mijil saking bungkus dadi bocah walagan dedeke gedhe dhuwur sarwa santosa kenceng otot bebayune brengose crapang sineksa dening sang Gajasena karo sakit sigra bromantiya sang cabang bayi kading kalih sinempa bareng pecating nyawa Gajasena manunggal sadulawan sang cabang bayi becik besok mendemo baris kang prayitna yuwa saranta menungso aja waton kowe tumandang yektine aku kang ngurip-urip marang kowe kowe sapa kawruhana aku iki dewaning angin wisik ulun Sang Hyang Bayu ya Sang Hyang Prabancana awit saka panguwasaning kodrat kita dinarake isih ana jroning bungkus apa kita ora eling lamun ulun ingkang paring busana nalika kita isih ana jroning bungkus kuwi mau gajahe mau ning endi gajahe mau mekaning pati Kulo tak tuturi kowe kuwi mau dudu derajate ngaceplik. Kuwi mau putraning Prabu Panduratu Ngastina. Dene ibumu jenenge Dewi Kunti, reh ning bisane kowe pecah saka bungkus sing gawe sabab gajah jenenge Gajasena. Dene iki kowe tak paringi tetenger Raden Bratasena tegese Brata ki mau laku kowe wis nggunakake laku jroning 4 taun urip ning jroning bungkus mongko ora mati. Dene Sena kuwi mau nunggak semiklawan arane gajah ingkang wis bisa njalari kenumetu ing bungkus dadi jenengmu Bratasena. Sena isen-isene wis ana ya lair ya batinmu.
pangabekti kula mugi kunjuk pukulun Yama Widara wis ulun tampa Luk Yama Widara kawruhana yektine bungkus wis babar dadi manungsa kepara ulun paring tetenger Raden Bratasena dene jeneng kita kepengin ngawuri bocah kang ana ning bungkurku iki si bungkus ya si Bratasena waduh anakku nggih kuwi sapa yu bukulun kok yu iki ya iki Raden Yama Widara kapernah pamanmu iki kadange wong atuwamu Prabu Pandhu ingkang ilmu nom nyebuta paman ponakanku nggih Bratasena aku pamanmu kula syukur dene pengayomaning Jawata anggung semanding marang sira bobote kowe bocah Sukerta kang nandhang bungkus bisa babar dadi menungsa kang bagus warnamu kula ya sing buri kaya pamanku nggih kula niku Paman Malik kula JT malah wong tukang pengaruh kabeh Yama Widara paripurna nggon mulun kembali wajib lan ana jeneng ulun kundur makayangan dina iki aja kaget ulun ingkang mangejawantah nggih kaki sempani paduka menika sinten ulun Sang Hyang Narada pangabekti kula mugi kunjuk pukulun ya wis ulun tampa nggih kaki kawruhana kula yektine prapta ulun iki mengkono karbaka paling sarana nggon kita enggal pinaringan putra ngene nggih ulun wis nggawa lulangi bungkus lulangi jabang bayi ingkang bungkus wis babar manungsa dene lulang iki mengko gawanen mulih marang Praja Winggana Keling kumen rajaning banyu dene kang tak karepake rajaning banyu kuwi banyu dan sepisanan ngono sawise sedina semengi nggon kita ngekum lulang bungkus iki mengkone banyune tumuli ombenen kelawan bojomu si Dewi Drata besok yang jabang bayi kinudran priya jeneng nunggak semi kelawan jenenge garwamu oh inggih ngaturaken panuwun tanpa pami pukulun tumuli lulang bungkus iki tampan ulun tumuli kondur makayangan kira kaki
jroning prayaga negari Ngastina. Prabu Pandhu Dewayana kadherekaken ingkang garwa Dewi Kunti Talibrata. Jroning pagedhongan sampun nampi ature para madya pangisepan bilih Sang Bungkus wis kababar. Mijil priya dados menungsa ingkang walagang dedeke gedhe dhuwur. Mila anggung rinantos kaget praswanipun kang Raden Yama Widura ingkang wis anganthi Raden Bratasena. Bapak Kunti, aku kulup wong tuamu lanang. Aku ibumu Bratasena. Kula Bratasena oleh ning kabeh wis nemu Raharja. Ayo bebarengan ndak kanthi santi marang panguwasaning dewa muga pinardawa ing kamulyan. Lan matur nuwun lawan danyang cikal bakal ingkang kepareng rawuh ing bengi iki mirsaning nggonku ngringgit. Panjenengan sedaya pinaringana tambahing kanugrahan kamulyan kabagyan ning alam kelanggengan pinaringana jembar kubure padang dalanana yaku amat lawan rasule. Kang mangkono aja nganti lali warga agung ing penggung kene pinaringana wilujeng ing Sabikala. Ide wae ora nganggo nggih ora nganggo. Tersake nganggo golekan. Iya. Kaya ngopo? Yo, adat lumiya sing wis kepiye sumangga para kadang.
Manggu entong mangga sami